warung Padang. Padang. Woi, lagi taraku nak kudu jalan nih. Jalan iya. Ayo. Mamu sing dita, Pak? Oh, dol musola iki ya? Ya, itu jalan ke sana tekan. Ayo, engko penak. Nah. Oh, dol musola iki ya. Nah, memang iki. Omahe Pak kula niki to? Iya. Ayo. Lagi Mbah Putri nang omah ngono. Bojoku iki. Oh, lah ya. Iya. Lah kos-kosane nggo namu, Mbak? Iya. Kos-kosan bareng. Betul, Pak. Matur nuwun nggih. Alon-alon. Wah, Aris. Sehat-sehat ya, Mbak ya? Ya, betul ya. Ya, monggo. Ya. Nah, ngeter kayak baik, omahe ngarep SMA Ngaklik. Wah. Sakirano angkutan sing jalan sak kayak baik itu kok terkei. Bali meneh. Nongkrong sih. Nonggone Mas Teguh bengkel. Karo nonton sing ngejengke skrup. Nah, iki eneng apa iki ya? Apik men iki apa ya? Wah, ya sing nggo gawe galon kae. Nah. Dukuh Gampit Sudimoro. Wah.